Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang masalah hitung-hitungan ekonomi. Wa atidzal qurba haqqahu wal miskina wabnas sabil. Kerabat nih, zal qurba itu sing duwe dzil qarabah, yang punya unsur kedekatan. Unsur kedekatan tuh ngendikane Nabi itu ada tiga kelompok yang ada unsur kedekatan. Itu ada di hadis sahih. Ada orang yang sampai punya tiga unsur kedekatan. Misalnya secara genetik itu kerabat, misalnya saudara atau keponakan. Sudah secara genetik kerabat, ditambah dia juga kerabat atas nama agama, agamanya juga sama, Islam. Sudah gitu ditambah faktor geografis, memang secara fisik, secara geografis dia juga dekat. Misalnya sampai urip tetangganan adik atau kakak, agamanya sama, unsur genetiknya juga sama, dia secara fisik juga tetangga kita. Itu namanya punya tiga hak, salah satu hukukin ngendikane. Itu prioritas karena dia berhak mendapat segalanya karena dekat, punya unsur tiga. Ada yang hanya punya unsur dua, misalnya dia dekat karena fisik tetangga kita, tapi tidak ada hubungan darah, tapi ada hubungan satu Islam, satu agama. Terus nomor tiga, orang kafir yang tetangga kita, itu dia hanya punya hak satu kebaikan, karena dia tetangga kita maka berhak mendapat kebaikan. Terus ngendikane Nabi, ketika kerabat ini dirawat oleh yang wajib dan tidak ada tafsir, maka menjadi berkah. Ya kula bolak-balik matur nggih ngaji teng budi-budi teng Jogja teng budi-budi. Allah itu Rahman ya. Ini kita pakai teori ilmu tasawuf, pakai teori modern sama ya. Allah itu Rahman, tidak mungkin lah. Ada orang kok sampai miskin taruhannya tidak makan tuh harusnya tidak mungkin. Nah, kenapa banyak di kampung-kampung di mana-mana orang tua renta nganti ra duwe duit blas, nganti ra duwe beras blas, nganti apa mangan kange? Itu menurut teori agama itu harusnya tidak mungkin. Karena manusia itu ditakdir mesti punya kerabat, punya keluarga. Andai kan tiap keluarga itu melakukan kewajiban minimal, yaitu kebutuhan makan misalnya, kewajiban apa? Minimal. Tentu tidak harus, harusnya tidak ada orang yang miskin sampai taruhannya tidak mah. Wong nek wis tuwek mangane sepiro? Mbok kei beras 10 kilo mbek dhuwit 1.000 saulan wis cukup. Karena orang wis tuwek iku mangane ora entek akeh. Ora koyo mangane manol sing rong piring napa? Entek. Kudune ora ana wong tuwa sing taruhane sampai ndak makan. Kalau ada kejadian begitu berarti faktornya tidak mengindahkan syariat, yaitu orang-orang yang kaya di situ yang mestinya berkewajiban atas nama kerabat. Atas nama kerabat nggih. Ini catat ya. Atas nama kerabat. Itu yang wajib ngurus. Nah, tapi zaman akhir itu orang kan pakai teori modern. Makanya kula nu rapati setuju mbek teori negara gitu. Bahwa yang kaya itu ngerumat yang miskin. Sebetulnya harus ditambahi yang kaya dan ada unsur kerabat. Lo bolak-balik debat gitu. Misalnya ngeten. Saya kaya, punya uang 1 miliar misalnya. Punya orang tua, punya keponakan. Tentu kewajiban agama saya hanya wajib saya sama orang tua sama keponakan saya. Bahwa di situ ada tetangga yang miskin nggak makan, saya kalau tahu itu wajib menyumbang dia. Tapi sebetulnya dari awal kewajibannya orang itu saat tidak makan adalah sama anaknya atau sama saudara kandungnya. Artinya yang paling disalahkan secara syariat saat orang tidak makan tentu anaknya kandung atau saudaranya kandung. Seperti aturan dalam ahakul auliya bitazwid. Dengan aturan begitu harusnya tidak ada orang sampai tidak makan karena kewajiban-kewajiban aini, kewajiban fardu ain itu sudah ditanggung oleh keluarga yang ada unsur kerabat. Makanya Quran berkali-kali yas'alunaka madza yunfikun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Kerabat itu diulang-ulang. Karena kalau kewajiban kerabat ini hilang, maka yang ada hanya kedengkian sosial. Kedengkian sosial artinya ngeten, misalnya sampean ditakdir tanggane SBY atau tanggane Gus Dur atau tanggane Yusuf Kala. Sawane angger wong ra mangani salah SBY, salah Yusuf Kala. Lah nek ngono wong Jakarta rak mari dosane SBY Yusuf Kala. Wong ra mangan paling akeh teng Jakarta, mboten teng Bojonegoro, teng pundi? Lah temangsang ngisor tol. Ngisor tol sering digusur mbek Satpol PP. Padahal dhuwure tol sing liwat Pak SBY Yusuf Kala. Presiden bedina apa? Liwat tol. Ngisore tol banyak orang yang tidak mau. Dan itu ya tetangganya, wong bedina tetangganya istana. Tapi secara syariat tidak bisa. Yang paling salah adalah keluarganya. Karena secara syariat ada aturan main. Ya. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Maulud lah itu ya siapa yang diberi kelahiran itu yang harus paling bertanggung jawab. Ini penting kula aturaken karena sekarang teori modern itu menabrak teori kerabat. Orang itu lebih seneng mengunsurkan itu kaya dengan miskin. Itu kayak teori zaman PKI. PKI itu kalau melihat orang kaya itu jenis borjuis penghisap. Dia memanfaatkan psikologi wong melarat, jenis kaum proletar, kaum miskin, kaum buruh. Kaum buruh ditempatkan terhormat, kaum kaya dikatakan borjuis penghisap. Sehingga teori PKI adalah di mana wong melarat sebuah gedeng wong juga. Mereka lupa bahwa untuk menjadi miskin beneran itu sebetulnya karena banyak aturan syariat yang dilanggar. Saya itu pernah penelitian di Jakarta, di Jogja, di kota-kota besar. Hampir semua kemiskinan yang fatal itu karena silaturahim yang hilang. Ya, saya berani bertaruh di depan Allah. Saya ngomong ini di depan Tuhan. Dan saya bertanggung jawab sampai nanti di akhirat. Hampir semua kemiskinan itu karena menabrak hak silaturahim. Kamu jangan mengartikan silaturahim kayak wong lugu-lugu. Silaturahim misanan didolani, pernah Pak D didolani ditutup, pernah Pak L. Tidak hanya itu. Silaturahim yang paling wajib adalah ya yang wajib kayak hubungan makan itu, yang pokok-pokok itu. Misalnya begini, sama cek saja di Jakarta. Orang kok tidak miskin itu gimana? Mesti dimulai dari قطع الرحم. Mesti itu, tidak mungkin, mesti. Sebab itu Kanjeng Nabi nak ngendikan masalah rahim tuh الرحم معلقة في العرش. يقول يا رب صلني ما saya sambung sama orang وأصل من أصلك itu banyak di hadis-hadis sahih. Biasanya kan begini, seperti di Jakarta. Wong ning omah kecewa ambek bapake, mbek mboke, mbek pakdhene, paklike, pokoke kecewa. Duwe kenalan ning Jakarta. Ya sekedar kenalan kanca zaman SMA atau kanca ning gerdu atau kanca ning dalan. Kecewa plong minggat. Minggat ning Jakarta. Jadi awalnya ke Jakarta wis nuruti ati gelo. Disember wong tuane, mbok dulure, mbok sanake, mbok di perkara ning desa plong ning Jakarta, mbok ning Batam. Sing dituju itu hanya seorang kenalan, paham ya? Seorang sak loyal-loyale kanca kenalan nak mestine jek loyal wong tuane. Plong ning kono kenalan. Nah, di sana dicarikan pekerjaan karena tidak punya SDM, tidak dapat pekerjaan. Akhir melok temangsang ngisore jembatan, mau ning Kali Adem, boh ning Kramat Tunggak, mau ning ndi, pokoke temangsang ning Jakarta. Ini wong temangsang kadang ya ketemu mbek cewek, cewek NTT, mbok Batam wis ketemu. Oh, jenenge wong mutung kawin ya ora kandha wong tuane, iku enak kawin. Iku enak apa? Bisa wae kumpul kebo. Bisa dibayangkan wong Bojonegoro untuk wong Riau, wong Rembang untuk wong NTT. Kawine ora atas nama keluarga, wong dekne mutung mbek keluarga. Sing wedok ya faktor mutung, sing lanang faktor mutung. Wis kawin. Kok kawin ora kawin, pokoke akhirnya dia anak. Duwe anak, wong namanya orang rumah tangga itu kan rawan masalah. Dasar wong pedotan kabeh. Bareng ono masalah kita asli ini pedotan, sitok minggat pleng, sitok minggat. Akhirnya anaknya yang jadi anak jalan. Lu miskin kayak ini setelah miskin memang kita kasihan. Secara syariat setelah nyatanya miskin kita kasihan. Tapi jangan salahkan agama bahwa mereka untuk jadi miskin kayak itu tentu ada proses syariat yang dilanggar. Itu membuktikan bahwa syariat itu mestinya mensejahterakan. Andai kan kita kawin secara normal dengan seizin keluarga. Andai kan kita mencari pekerjaan normal, tidak nurusi mutung, mungkin hasilnya tidak sefatal itu. Kalaupun kita miskin tidak sefatal itu. Sudah keluarga mangkel mergo lungane minggat, negara ya mangkel mergo dianggap penghuni liar ning trotoar, ning tol. Masyarakat Jakarta Betawi mangkel ya ora karuan. Mergo gara-gara dia pendatang tidak mengindahkan etika setempat. Aku nong Betawi asli, nak maksud no pendatang tak ngamek, wong kula gadah santri tiyang Betawi kathah. Wis Gus, Gus, muga-muga pendatang kere kabeh. Saya itu banyak kenal orang Jogja, orang Jakarta asli. Rata-rata dengan pendatang nggak seneng karena ciri utama pendatang itu nggak mengindahkan etika yang sudah berjalan di masyarakat situ. Paham ya? Karena dia mentang-mentang benda. Anak-anak yang pacaran di Jogja, di Jakarta atas nama mahasiswa dan mahasiswi itu orang-orang yang kalau di kampungnya tidak berani pacaran. Karena di kampung ada etika lanang itu goncengan teman-teman rapan, maghrib-maghrib metu rapan. Tapi karena dia di daerah orang, enak aja maghrib-maghrib pacaran. Kadang padahal mahasiswa universitas Islam, kadang kok sarjana-sarjana Islam. Itu artinya apa? Masyarakat setempat situ sebenarnya punya etika maghrib-maghrib oleh pacaran misalnya. Tapi karena dia pendatang, enak saja melang. Cara Jawa nih, mergo ora disawang tong. Berarti berapa pelanggaran yang dilakukan pendatang? Sudah lungane minggat, engkok neng daerah tertuju juga moralnya seenaknya. Bagi negara juga problem karena dia hidup di tempat-tempat umum. Coba gara-gara orang-orang begini itu negara rugi miliaran. Sampeyan kok tangklet, kok sakit, Gus? Wong gone nganggur nganti rugi miliaran. Negara gara-gara ada kasus kayak begini akhirnya nggawe Satpol PP, bayari Satpol PP se Indonesia itu miliaran. Gara-gara kasus ini kan negara akhirnya mengeluarkan ongkos Satpol apa? Bareng ngono kecekel dikembalikan ke daerah asal. Kowe iku entek miliaran nyangoni meneh. Lah kok wong bingung toh balik meneh, lah repot toh. Misalnya sing wis diusir ke Jakarta, balik ini Surabaya. Sing keusir ke Surabaya balik pusing negara. Saya bukan anti orang demikian, enggak. Kita support. Setelah mereka kenyataannya miskin, kita support. Kita beri semangat, kita beri harapan. Tapi inti dari syariat bahwa silaturahim penting itu tetap penting. Ya cuma silaturahim dalam konteks modern itu kita artikan sowan Pak Lek, Pak De nyucum, enggak, silaturahim itu lebih dari itu. Bahwa hubungan rahim itu akan mensejahterakan. Ya sampai kita ke Jakarta mergo mutung, nanti di Jakarta ketemu kenalan. Kan lucu ya. Kita kecewa sama orang tua, bela-belani minggat demi mau sebuah kenalan ning kono ya kerjaane ra tetap. Akhirnya temangsang ning Jakarta, temangsang ning Jogja. Saya itu teman akrab ya, sama direktur anak hilang di Jogja itu kebetulan teman akrab saya. Hampir anak-anak jalanan di Jogja itu kasusnya kayak itu. Bapake wong NTT, mboke wong Pekalongan, dan mboke wong Indramayu, bapake wong Batam. Kawin ya plang-plang enak kawin. Bar iku ndek anak loro pegatan mbok padha ilange, takoki sing mantan bojone. Lah sekarang suami kemana? Ndak tahu, pergi juga gak bilang. Ora repot. Anaknya ditakoki, "Bapakmu mana?" Kayak kecilnya sih saya pernah tahu itu, tapi entah sekarang kemana? Padha wong dalanan. Terus diceblokno ning Yogya. Diceblokno teng Jakarta. Jakarta. Akhirnya melahirkan banyak pengamen, banyak kriminalitas, banyak tempat-tempat yang masih. Makanya kalau bilang ya, bahwa teori Quran tentang dzil qurba atau dzil qoroba itu harus kita tegakkan. Bahwa sesuatu yang ada unsur kerabat itu harus kita tegakkan. Ya, caranya gimana? Itu tadi, kita memperkuat standar minimal berkeluarga. Minimal kawin itu diketahui. Misalnya dalam era modern di sini wong tua itu abot, kalau kadang wong tua ora berkenan. Minimal diketahui bahwa kita kawin dengan si A, kita kawin dengan si B, ini minimal keluarga tahu. Dari tahu ini kan kita lumayan, artinya bisa diakses. Cara saat ini sakit nopo? Diakses. Tapi kalau sudah tidak tahu ini repot. Nah, bangsa Indonesia itu diributkan oleh orang-orang ini, orang-orang yang nggak jelas ini. Kemudian menjadi beban negara, beban masyarakat. Ya kayak gembel-gembel di Jakarta, di Surabaya ini. Masyarakat setempat gerutu. Lah udah gerutu seperti ini. Misalnya dekat Masjid Istiqlal, dekat Masjid Kemayoran Surabaya. Masyarakat setempat wae maghrib do macak santri kepengen sholat. Ngomong pendatang enak ae nyabu di pinggir jalan. Dia tidak merasa perlu kena etika kan, gak sungkan tuh ora kenal. Sudah menjadi beban negara, ya menjadi problem masyarakat setempat. Coba kalau sampean nggak percaya, lihat TV Sidul ini. Orang Betawi itu kayak gitu religiusnya. Wong ra salat enak mlebu wong salam. Assalamualaikum. Saking religiusnya masyarakat Budi Betawi. Mereka punya acara tibaan, acara nyekar di kuburan. Sekarang bandingkan dengan pendatang Jakarta. Masyarakat Betawi asli ya kayak yang digambarkan Sidul itu. Gara-gara pendatang Jakarta kuaco. Coba kemarin kayak Rembuk Betawi. Rembuk Betawi itu masyarakat Betawi yang masih asli, punya organisasi. Termasuk proyeknya apa? Ngusir Inul, ngusir penyanyi-penyanyi yang dianggap mengkotori Jakarta. Itu bukti bahwa pola pikir orang Betawi itu religius, Pak. Bayangkan kalau sama Inul begitu, kayak apa dengan PSK-PSK yang berkeliaran di Jakarta. Artinya orang yang melanggar aturan syariat itu ya melanggar, menjadi beban negara, menjadi beban masyarakat. Sudah gitu mau pulang kampung tidak mungkin karena berangkatnya minggat. Lah, iku balik teng silaturahim. Berangkatnya nuruti minggat, nuruti emosi. Utang palike ora oleh, wis ora palik-palikan. Lah kok palike wis ora ponak-ponak. Nah. Sampai wong tuane iki ngoten, wis anak ngono, wis ora anak-anakan, wis gak mbok-mbokan. Mesti semua itu kasusnya karena qat'ur rahim. Saya itu peneliti, gitu. Saya itu meneliti itu bertahun-tahun. Fenomenanya mesti begitu. Ya, fenomenanya mesti dimulai dari qat'ur rahim. Sebab itu Rasulullah itu begitu memuji yang namanya silaturahim. Ya, cuma silaturahim di zaman akhir mau diartekno dolan grudak gruduk, ya iku mboten seneng. Kula nganti kiamat ra seneng. Iku ngel-ngel wong jenenge ora silaturahim, bulet nek jenenge. Wong nganggur-nganggur yen senengane do. Nganggur ketemu wong nganggur. Ndak begitu maksudnya itu nggih. Terus ini kalau tekanakan bahwa semua kriminalitas nggih, atau semua problem-problem sosial itu dimulai dari qat'ur. Sehingga ada hadis sahih, innar rahim mu'allaqatun fil arsy. Taqulu ya rabbi sil man yasiluni waqta' man qata'ani. Ya Allah, rahim, unsur rahim itu ada di aras. Selalu berdoa, ya Allah, siapa yang menyambung saya jenengan sambung, yang memutus saya jenengan putus. Sampai Nabi ngendikan silaturahim tazidu fil umri. Orang yang sering silaturahim itu umurnya tambah. Sebagian riwayat wa tazidu fil rizki, juga nambah napa? Rezeki. Cuma jangan artikan silaturahim model kampungan, modelan grudak-gruduk, boten. Coba andai kan kita hidup di kampung, misalnya di kampung sini di Sentul. Karena silaturahimnya baik, minimal pernah ponaan gak minggat, pernah Pakde gak minggat, pernah Pak Lek gak minggat. Dari kekuatan tidak minggat ini tuh sudah terhimpun satu komunitas keluarga, meskipun nggak harus rukun-rukun amat nih. Tapi dari kumpul saja terhimpun satu kekuatan yang bisa bikin komunitas pekerjaan, komunitas klan, komunitas ras. Tapi kalau tercerai-berai, pernah ponaan minggat ning Batam, boh. Barang mulai setahun pisan mulai lagi saya manggon di. Buka Pakde Jakarta, lah wingi ning dia setahun. Pertama teng Jakarta, bakdan niku teng Batam, niki badhe dijak teng Malaysia. Waduh. Pakdene ora ora alamate. Lha melok sapa? Kenalan wong kabare wong NTT, wong NTB, wah ketemu ning pabrik. Bar ngono nggawa cah wedok. Bocah wis ora roh sopan santun. Bocah ndi ya ora jel. Ya terus berarti periode ponakan isih konangan jenenge sapa? Mergo pancen tanggam, ponakan tepakan tanggam. Periode anake ponakan wis gak er. Kok roh piye untuk wong NTT? NTB. Bareng bar dikawin, bar dikawin silang. Engko mau teko cerita mbek Pakde, aku duwe anak loro, Pakde. Mbah anakem lha sing ponakan sing loro iki wonge raine piye? Ora. Kayak apa kesulitan sebuah keluarga kalau sudah ngadepi fenomena yang tentang perenang kayak ini, sudah kacau balau itu. Yang ngono SBY kon mikir. Bener SBY sampai ngewantor liwat tol ber, padahal ngisore tol ya wong kelaparan. Ya diurusi ya pusing, kenapa? Paling nelpon Menteri Pekerjaan Umum, Satpol PP kerahno. Akhirnya bedina delok berita TV Satpol PP go bego. Bu bedina ngrubah kok gak entek-entek. Sampeyan pikir hebatnya wong-wong nekat ya. Kula mulai cilik zaman Pak Harto, nggih, sampai era Gus Dur, era Habibie, Megawati sampai SBY. Ora bedina ana kabar penggusuran. Lho kok ora entek-entek. Saking banyaknya jumlah orang nggak jel. Mana tiap blok TV jarak lan jarak mesti ana berita apa? Penggusuran. Penghuni iya. Itu orang entek-entek nganti saiki. Padahal negara sudah bikin Satpol PP se-Indonesia. Jakarta tok nganti saiki ora entek. Lah misalnya Satpol PP diarahno ning Kramat Raya ning mbok jebulin Jakarta Selatan ngono meneh. Jakarta Selatan digusur Ciledug ngono meneh. Terus entekno bego. Nah, terus antiknya Quran, ayat ini ditutup ولا تبذر تبذيرا. Bahwa Anda dalam menyantuni keluarga itu jangan melakukan tabdzir. Jadi kalau nanti mau tentang hadis sahih, harusnya dalam keluarga itu sederhana karena ngendikane Nabi طعام الواحد يكفي اثنين وطعام اثنين يكفي أربعة. Jatah rezekinya orang satu itu normalnya nyukupi orang dua. Jatah rezekinya orang dua normalnya nyukupi orang empat. Saya itu bisa merasakan sekali. Zaman kulo mondok melarat, zaman kulo merantau nih Yogyo merapat. Ini merasakan sekali. Misalnya saya karena keceluk Gus, keceluk dianggap iso ngaji, sering entuk salam templek misalnya. Santri karena orang terkenal ngalim, tentu ra entuk salam templek. Misalnya begitu. Tapi gara-gara satu orang sing entuk salam templek saja, itu iso nguripi santri di sekeliling sekeliling. Begitu juga pabrik, karena dia sarjana, dia kaya, tentu punya pabrik. Karena punya pabrik bisa mempekerjakan orang 10 sampai 20. Yang bisa kerja ini kemudian kembali ke keluarganya, karena dia bisa kerja, menghidupi yang tidak kerja. Itu teorinya Nabi. طعام الواحد يكفي اثنين. وطعام اثنين يكفي أربعة. Artinya sebetulnya begitu mudah untuk merecovery ya, untuk menjembatani sebuah keluarga yang besar itu sebetulnya begitu mudah. Karena jatah rezekinya orang satu bisa dipakai orang dua bisa empat, dan seterusnya. Tapi kemudian menjadi tidak mudah saat orang melakukan tabdzir. Misalnya kados kulo misalnya, gaji kulo 2 juta misalnya, atau 1 juta. Kalau saya tidak tabdzir, misalnya HP ya merek seadanya, TV ya merek seadanya, pokoknya asal TV. Ya akhirnya kan bisa ngerumat mungkin santri atau keluarga. Coba kalau saya tabdzir misalnya, bayaran 2 juta wae TV ini merek terkini, HP ini ya merek terkini, antena TV ini ya merek terkini. Ya serang ngarah iso ngrumat keluarga ini, mesti kurang emin. Berarti menjadi sirinya, menjadi hikmah bahwa kekurangan itu dimulai dari.